Bapak dolan ana pantai Gemah Tulungagung. Oh. Hah, wih pengendara diwalik sik. Kembang Jaya, kok lak gendar to? Nggih, diwalik sik gendare. Kembang Jaya. Kembang Jaya Ki Pak Damis. Dowo banget. Iya, tak teki tenger kuwi Kembang Jaya. Lho nggih. Patete lek ora kleru patet 5. Bawane urung dadi, emang ora sempet ora kober. Garape semi Semarang campur Blitaran. Garape sami karo Abdi nggene kagungane Swargi Pak Arom Surata. Mula rada mirip-mirip di antara perpaduan gaya Mbah Narto, gaya Blitaran lan gaya Swargi Mbah Anom Surata. Kula tak mireng kados pundi. Jajal rungokne. Iki dinggo nyetuki Mas Gareng. Mas Gareng enggal pindah wonten pemanggungan, Mas. Satu kali lagi. Jelaske karya iki. Ora krasa to anakku Joko Kunduran. Iki lagu iki dicuplik cakepane saka tembang Pangkur. Lek boten kleru jenengan Bu sinten iki? Bu Mami selaku bintang tamu. Cobi Bu dipun waos ditembangke Pangkur niku lek boten lepat. Monggo Bu. Tembange Pangkur Bu niku Bu. Bentang wiya ring samudra. Pangkur niku. Oh niki Pangkur to? Pangkur. Nenggih mapan aning bumi Gayatri. Lho, dipun lajengaken Bu. Molat lan kang gumulung. Tipe A. Utawa O. Ring Maruta. Lajeng Kang Kapyarsa. Nggo nanjakne bintang tamu. Warih gumuruh. Nyata papane wisata nangge pantai Gemah Yat
ati nalika iki bapakmu dolan ing pantai Gemah